sinung puji sesanti basuki awet ngarsaning Gusti galang gumolong tembe rasa kang rasa moyo netyo ginelar wayang tuhu ngajab rayu sinung puji sesanti basuki awet ngarsaning Gusti galang gumolong tembe rasa kang rasa moyo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten wonten atur ingkang langkung prayogi. Kajawi puji syukur. Kunjung ngarsa dalem Gusti Allah Subhanahu wa taala. Inggih sampun paring kanugrahan. Kawilujengan kanatemen kasarasan twin kabagyan sinartan memintosih nugroho mugi dalu pepanggian rahayune sekolo tenebihno saking sambikolo ngaturaken wilujeng dalu pepanggian lumantar sawan kridanipun poro kadang-kadang paguyuban karawitan kusuma ongkek ria gendan bendosa Eri Sugarjo kadherekaken media pro video production Ki para kanca Sri Kanti Sinjae Tama sound system jangkep tata rias dekorasi keparang sowan malih karena kala wau siang sampun keparang sowan mangayu bagio datang lekas sedyanipun kula warga Bapak Tarno yenya sampun keparang mahargya ingkang putra redine ijab lan kabul nut sataning adat sampun kasembadan wilujeng kalajengaken wisudanipun putra pengantin nut sataning adat dalu mirunggan para kanca-kanca sowan malih nduweni dawuh warga pamangku ganti sawetawis ngaturaken suka panglipur tembang pangajab saged dadosaken sukurnaning menggelih suka gembiraning manah sekawan swarawati ingkang sampun satoto kula tepangaken setunggal boko sajuga ingkang wonten pepanggungan kapiring kilen babaran saking Kitogoro Sukoharjo Makmur katampi swanipun Mbak En Regia Purwanti lajeng ingkang sisih keringipun utawi sisih wetan menika babaran saking Kutha Wali Demak Bintoro Mbak Tesa Ristianing Tias kasusul ingkang saking Popongan Begajah Karanganyar Tentram. Ya, asal. Just. Mbak Eva Gendirawati lajeng kadang kinasih kula Mbak Lastri ingkang sisih kiringipun. Sinartan jumrung doa sarta pamuji lekas janipun warga Bapak Tarno genyo ngadani tasakuran nirunggan kemawon dalu menika sumurung doa sarta pamuji lekas janipun purwa majo karampungan rahayune sekolo tinebena saking sambikala wilujeng dalu wilujeng mirsani so wilujeng midhangetaken sowan kridyanipun Ongkek Ria Kusuma Makarya Basuki awet ngarsaning Gusti galang gumolong hamba barasa kang rasa mulya nedya kinelar wayang tuhu ngajab rayu sinung puji sesanti Basuki awet ngarsaning Gusti ka
Riri Sarto Palwono Tengaranu Trosing Karasaning Sun Dinding Kanyut Manise Lingiro Gusti Waing kamal miraing sun esmiro tuing undi Sita tagung ing naramadha sajroning ngaguling pangucape janma Indra Rukun Islam kang lima puniki katindak nom ring para sasama aja padha ditinggalke Rukun lima puniku sahadate kangungko siji kangungko loro sholat dene kang katelu Ramadan indak no poso kapat ya kaat ping limo ibadah haji rukun Islam sampurna wis wancine tansah dieling Yeah.
dielengke wis wancine padha nindakake adan bosku mande wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama lima waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing dumadine luwe sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar salat saya tingetake tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogen iki tambah salat jenek aja sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo saben lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepareng besok munggah swarga sawetawis tinar buka kanthi pepiling murwakani mangke kadang-kadang Surawati yang gini pun sung panglipur ngarsani pun poro ramu sopor tamu mangke klo tenggo kang kepareng ngersakan tembang lelagon mantar ongke riakusuma syukur bagi wonten ingkang kepareng badhe nembang dono swanten Pak Tarno ajeng teng pundi? Oh tarakku nar lunga aku deg-degan aku war nyandi kaya po nesu Mbak Eva Kendir tak turi pinarak medali pun serampat ya kados padatan konco-konco kusuma emang gue dadios ya Dalemipun Pak Tarno bebek. Pak Tarno. Kowe iki jan kurang ajar tenan kok. Kondange lho Mas. Amit sew lho. Lagek ngadeg ngucapi sare bebek-bebek ki wong iki jan kurang. Aja bebek-bebek to. Lah iki malah bebek bola-bali. Wong goclok. Pak Tarno. Nggih, Pak Tarno sekalian Ibu. Nah. Bu Tarno. Bu Tarno. Bu Tarno. Nggih, matur nuwun siang dalu men ditimbali ya Mas. Nggih. Derek bingah pokoknya ndek siang pun kelampan nanti coro totot coro sampun kelampan sedoyo temu panggih manten kalau wingi panggih dipun sembadani saksain di campur sari elok pak awan karo bengi iki go karek mirunggan suka pari suka nglipur kalian para warga setuju matur sembah nuwun sampean Pak Tarno maligi sanak kadang mitra pitepangan saiki ping blarak lingkungan wonten ing
Pring Ombo ingkang sampun sabiyantu karya wiwit pembentukan panitia Kumbakarna ngantos dumugi ning endon. Cocok. Saengga saged kalampahan kadarmanipun sanak kadang mitra pitpan Pak Tarno mboten saged bangsulaken karana lair. Nggih. Dipun wangsulaken wonten kersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mugi dados amal kesaenan. Amin. Allahumma. Amin. Mas, aku mau ning pondokan warek. Warake piye? Ten Pak Tarno dicepaki sekol. Terus? Useng-useng. Terus? Iwak. Kikil. Kikil. Ndok goreng. Ndok goreng pawedhese payo. Enak tapi Mas. Kula tanduk Bu Wau. Kikile ijik to Mas. Heeh. Sirku kuwi aku ki golek plastik. Golek plastik. Are tak go mulih. Bareng bali ki wis dikukut. Iya. Ora sida berkat aku. Lek pekok ya kowe kuwi. Lek nyapa? Pekok kirmah. Ya ben. Apa ya mak meneng kene sak jebate wetengmu cepaki. Ha bojoku ora mangan ngene kene. Diaturke sego ta tembang jimbolan swasana. Nggih, nyuwun dandang gula Mas. Dandang gula. Nggih. Dandang gula pelok 6. Nah, dandang gula pelok 6. Heeh. Bakale dadi dosen. Terus Bu dokter. Niki Bu apa? Bidan. Bidan. Niki pengacara. Nah, kowe? Ki. Aku. Kirek. Nyok ame sewu nyok kendhasmu. Ayo Pak. Jeneng kula Lali Aja Lali. Ali-ali niki sulih kula wingi ngopo lho sandalku anyar lho. Oh. Dadi kowe iki pomo tarupe nang kene lah, pomo tarupe nang kene. Kowe iki kok kono ngono, mlebu kok kono ngono. Aku kok kono. Aku ki among tamu, lu misale iki among tamu kuwi 2 hari akeh. Sak kowe nang kene. Kowe mlebu. Aku mlebu. Sing among tamu kuwi karepe genro sandalmu lek anyar ngono terus mlakumu piye coba? Lanjut, Pak. Monggo, Mbak Kentin. Nggih, Pak. Tidak jagong. Nggih, Pak. Oh. Nah, terus gelang anyar, gelang anyar. Gelang anyar, Pak. Heeh, gelang. Gelang wis tak dol iki. Ya perkara didol rekake, apa gelangmu anyar. Oh iya. Mlaku kok kono. Mlaku. Kula nuwun, Pak. Nggih. Oh, nggih. Dek iki jarikmu anyar. Jarikku anyar. Heeh, supaya among tamu weruh piye. Oh, ngoten. Heeh. Pak. Lanjut. Monggo. Nggih. Jarik manyar to, Dik? Nggih. Ali-ali niki sulih kula. Gak entuk pamer intine ya, Mas ya. Iya. Aja dianggap sepele. Le. Kula mboten melu Tarno asma Kinarya Japa bleset kekrek bapake Pak Tarno kuwi sing maringi wasiat asma kuwi mengku karep nggih iki kok arep mbok werdekke iki wingi nek nganti kleru apa sido bayaran Mas mboten kula mboten wantun nglerokke Tarno T T tandang tanduke neng semke penggalih yo benjane dasare piyayine kalem grab ya anu mesem aku lenggah iki lho Mas. Lah iya. Mbak, kok ngendang ya? Nggih, lagi. Ya, mesem. Wah, sing ngempul ki ya mesem. Sing ngempul kae. Mesem, rene apa-apa ya mesem wong pekok. Ya. Andap asor piyayine. Andap asor piyayine. R. Rezekinipun sempulur. N. N niku norane kene kok wong Pak Bebek. Wingi wis. Pak Tarno Pak, mboten Pak. Nggih, kondange niku nggih Pak nggih. Brengosene. Nyeletet. Tau gocel lho. Mboten ya Pak, pian Pak. Oh. Oh. Tarno keri dhewe. Oh. Tarno. Oh. Penting dhewe. Penting dhewe. Oh. Oh. Apa urung enek wong nyawer to? Ngentenono lek sugeng tenang wae. Oh iya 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 nggih. Aku kaya tumen nek piyai kene kan nek Mbah Pono kae piyai mriki napa sanes Mbah Pono niku. Nggih, Pak. Nek piyaine pundi niku? Oh,
dereng rawuh. Nek joget ngeyel. Ora. Oh, apa sing disedia Pak Tarno sekeluarga bakal kasembadan. Allahumma. Amin. Yen dadi lara kelo. Sedih rintan dalu. Awan mau klambiku seragam karo wi. Yes, nek bengi iki. Seragam karo kursi. Ketok-ketok engkewolo nganti anti besok apa bakal bali. Sone penak men to iki? Sinjai. Sinjai. Tekan nggon aku 700 gelem ra, Mas. Oh, lambemu. 200 ya. Kok kene sebian terus? Andane. Yen dadi lara kelo. Pun kok panjenengan niku saged dipun wastani bebek niku. Lah iya to. Oh, dalem Ramatama. Nggih. Dadi ning kan nuwun sewu. Nuwun sewu, Mbak. Nuwun sewu. Ngopo? Bebek kae kan nek liwat piye? Lah ramah tamah, Pak. Nah, ngono dadi apa-apa ki sarwa mendak. Pak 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 pak. Oh. Kuwi penjahane Pak Tarmo dadi sarwa mendak. Oh, kuwi ramah tamah dadi jumbuh karo pengendikane panjenengan. Oh, mula sing ngempul, mula sing ngegong. Kae kan jenenge Moli. Kok Moli? Lah persis sing ngene nek dadi nek lho. Halo. Gimana to kulo? Lah iya, wasno raine lak kaya asu to kae. Aja Mas bar tiba mesake. Ngono kuwi. Bojone nang omah gur ngeces. Kandhani kok. Jenenge parapan ki mengko Werdi. Werdi. Nek Bu sinten mau? Bu. Bu Parti. Bu Parti. War. War. Parti. Sing genah ngono nyaket karo Bu sinten? Bu sinten, Mak? Bu Parni, Parni kok panut. Lah iya. Oh, mau ngajani aku nang kene. Wah, woclok. Lambemu iki
Lah wingi ngopo? Malah manut-manut ke Bu Parti. Lah wingi sapa? Lah monggo nulem dalam kurung Bu Panut. Lho yo tak waca. Tandane ibu niku selalu manut karo piyai kakung ngono lho. Ndane kok. Ndane kok. Mang, ngono Mas. Monggo. Aku iki ben ora ngantuk ya to. Semangat jek bladekan. Semangat. Semangat. Mangkon aku pokoke nembang kok rayan. Nah, aku wis jempol. Aku menang. Jempol jentik iki menang ndi? Menang jentik. Oh ya, ndak. Menang wae. Menang aku sik Pak E liwat. Pak. Atur nuwun nggih, Pak. Mau pun nangsal nganu leren nggih. Cih, matur nuwun nggih, Pak. Pak sinten iki? Pak Larno. Pak Larno, Mas. Nggih, matur nuwun. Nggih. Nggih, sayang sik. Nggih. Mboten lho, Pak, guyon lho, Pak. Senengane kok ora. Mangkono iku tresnamu sapa Bu Sinten, Mak Nur, Niki Bu Sinten.
Mak Pal. Niki sinten, Mbak? Mak Rehan. Niki Bu sinten, Bu? Mak Erevan. Niki sinten, Bu? Oh, Mbah Karti ndek wau siang. Oh, Mbah Karti. Mak Hartati. Niki mak sinten? Mak Kas. Niki? Mak Jihan. Rino tak omong. Jilid. Ngopo? Mak wong akeh. Rino tak omong. Aku kok kecing aku nek ngono kuwi. Lah ngopo lho, Mas? Ken tak, kenal. Tak omong. Ngopo? Iki diundang Pak Tarno iki kok nyanyi ora sensus penduduk ya celuk kuwi. Ngarepo iki teh kok piyayi semono mbane tinggal mungkure tak bedheki neh. Iki mak sapa? Mas yo budreg kowe lali. Ora mungkin kowe kelingan. Lho Mas gen saya rumaket dadi sumben iki nek nanggep ki ben apal ngono lho awake dhewe. Apa ngene wae? Apa supaya nanggap? Ayo dipanjeri sik wong semono kae. Jadi awake sing manjeri. Lho nek gur arep nanggap manjeri iku kan umum. Oh biasa. Iki manjeri wong arep nanggap 200 lho. Janjir ana nanggap bali 2 juta lho ngono piye. Ya aja. Aku mau ngenteni lek sugeng iki pokoke. Iya. Anu Mbah Pono. Betul. Puti. Ala sayang sugeng. Derek langkung, Mbak. Ndung tak ndung tak ndung tak ndung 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 ndung. Mbah Pono. Sugeng dalu. Temutan kula mboten. Klintu. Pas. Nah, lek yo guru ngawur to. Mbah Parti. Nah. Mbah Parti, lho nuwun. Ayo ta. Salim, Mbah. Senes mboten dereng nanti kula. Kowe apa sing gajul aku kan? Heh, senes. Kula niku kulino digajuli kok, Mbah. Mbah malan kali bancet niku. Nggih. Ngersakaken lagu napa mangke Mbah Pono? Nggih. Ngersakaken lagu napa? Kijing miring nggih. Oke. Mangke beksa kalih kula. Oh, Gubuk Kasmara, nggih. Lah, Mas Sugeng. Urung rampung. Oh, nembe ngisi bensin. Ndi? Halo Mas Sugeng. Allah, tenan ta numpak pit. Mangkono iku. Jos. Sapa wae pan kena tinuku nganti tutuping netramu katresnanku tulus semring asliramu ampun napa Mbah Pana? Napa Mbah? Nggih, kentir nggih niku. Kentir nggih kula. Nggih, leres. Nggih, leres. Kentir. Nggih. Kula nggih koclok. Nggih, nggih. Nah, kowe kudu nganggo ngene. Ngene lho. Mbah, ngene kersane mudeng. Oh, kula. Kula koclok, Mbah. Nah, ngono kuwi. Kuwi bener. Dadi mbah iki wijang wong piyai sepuh ya wis biasa ngono kewan. Mboten napa-napa, kemutan Mbah Kakung kula nggih. Nggih, napa Gubuk Asmara, napa Kijing Miring? Ah. Gubuk Asmara nggih. Nggih, nggih, nggih. Gubuk Asmara, Mas. Diaturke, diaturke. Kowe sisan ya? Dalem nggih, dalem. Oh, diatur nih Kakung Ki Ambah. Oh, ngoten kersanipun jumeneng, jumeneng. Monggo Kakang Mas Pono. Digandeng no, digandeng, digandeng. Monggo jumeneng. Soklene kula pendhete riyen. Nggih. Nggih, soklene ten mriki riyen. Monggo Kang Mas. Kula dherekaken Kang Mas. Kula sampun kangen. Nah. Jak mriki no, jak mriki. Jak mriki, jak mriki. Nggih, diaturi tindak mriki. Nggih. Monggo, monggo. Munggang yo, munggang, munggang. Dung, dung. Monggo Mbah. Mriki, mriki. Nyutinge kersane gampang. Nah. Lumaksana magita-gita, alon-alon bae. Mantene iki, manten wedok iki.
kawis tinggal temanten kakung katon manis temanten putri kang tut puntat nen be nandang kenceng manis ngaten mriki mawon. Dan kan ingkang nyuting saged nganu mbah. Cara mbah pon del. Oh nggih, lajeng mawon nggih. Lajeng mawon Mas Gubuk Asmara. Tuan. Yo. Beksa Rama. Asik, asik. Oh, oh, belula. Jangan
setan sajroning ati. Putra Wayah.